lali aku pisan. Kan. Nah, enek sing takon Pak Jack, sampane lek ngingu wedhus ket tahun piro? Mbuh aku lali kan. Jadi enek kandang ning kene mbiyen sokone pring bunder. Nah, sing ngingu seniorku kae. Nah, dekenge kae, kuwi enek ning kene, Mar. Nah, enek ning kene iki. Lah, enek ning kene iki. Lah karena sokone kuwi saelingku lho ya, sokone kuwi kipring. Empyake kuwi abot terus jek apa? Gendeng. Kan abot gak kuat. Nah, terus dulu awalnya saya dibibiti Pak Lekku lunga jaman ning Malaysia lera-lera. Aku njaluk wedhus. Ditinggal njaluk wedhus. Akhirnya berenah sampai tekon saiki. Kandang yang lama. Dikapakne iki. Direnovasi, jenenge didandani. Lha iki. Dibongkar. Bah, alhamdulillah. Walaupun nyicil-nyicil, ya karena ini kandang legend, kandang sejarah. Dulu mungkin pernah kita, pernah ya, seringkali kita babat alas waktu konten ya di sini, dan juga nama Cabai Merah Farm juga berdiri di sini. Wes ya, oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel kami Jack CMF. Untuk kali ini kita ngonten di kandang yang lama, dan mungkin beberapa shot-shot video pendek, shot-shot yang kita unggah di shot itu tentang proses pembongkaran ya loh, terus proses pondasi. Pondasinya kita konten panjang ya. Nah, sekalian edukasi mbok menawa kanca bolo enek sing urung iso carane gawe pondasi, dan semampu kita buatkan konten pondasi. Dan sekarang nyapa kok mengadek loro tok, apa sokone ya mek loro iki. Iki kok iso dadi guyon. Tapi ini karena requestnya Bapak, juga Pak Lek, Mbah Lo, wis pokoke lek Mbah Lo mong iki kudu dilekasi ning dina iki ngono. Kowe wani nyauri. Timbang kowe dilabrak kowe. Mbah Lo ya ndek emake. Dadi wis hitungane wis ngungkuli hitung-hitungan wong bakul emas kae. Tapi ya apa salahnya kita manut, jenenge ngerti diomongi berarti kan ngerti ya. Ngene iki ndak ngerti ya manut sing ngerti. Oke, di depan kita ini proses yang mau dibangun spek apa iki? Seminya ora bakoh, original ya. Oh, bakoh sana ya. Sekalian contohnya ya, karena bengkel kita ada di sini. Gue lek enak sing tekok semi bakoh piye ngono, punya kandangnya ya. Gen ora jelas nih sing ning kandang me wong-wong kan ora mungkin nek dhewe semi bakoh sing piye. Ya gak digowonya sing pasang. Karena kita pengrajin kandang kan begitu dipasang ora digo balik to. Keri ning gene pemesan to. Sak api-api kaya ngopo kan pangkah keri ning gene sing pemesan. Nah, ngono kuwi. Jadi apa mau enak contone ya wis ning gene wong, daripada lah engko ada-ada dudane ya enak ning gene ya kita coba desain di semi bakoh di kandang Cabai Merah Farm 1. Nah, bentangannya piye Pak Jack? Tetap memakai rumus sama bentangannya. Per 3 meter. Jadi ini luasnya, panjangnya itu 12 meter. Nanti akan terbagi menjadi 1, 2, 3, 4 plong. 4 plong itu 4 plong itu plong dalam arti antar cagak. Ya, jadi sak meniki sak plong. Nah, nantinya kita akan jadi bagi kamar menjadi 2, 1,5, 1,5. Berarti kamar engko dadine 1,5 kali ke belakang, itu rumusnya 2 meter. Panggah desain rumusnya panggah. Cuman yang membedakan adalah dengan kandang bakoh yang ada di Cabai Merah Farm 2, yang ada di kandang bakoh itu memakai ukuran bakoh original. Kalau ini semi bakoh nanti. Adike tadi cara regono kacae wadoh tapi bedane tipis. Karena kayu ki semakin gede tur dawa kacae ora kena diping pindho. Misalkan ini 15
keliling butuhe 1 meter. Misalkan regane 100.000. Iki ora kenek mok ping 15an persagi dawane 2 meter, ora kenek mok ping pindho. Iso pit ping 3 ping 4 barang. Nah toh? Nah kuwi. Kita main di saka 12-an. Saka 12-an ini dalam arti rene rolas, rene rolas, rene rolas. Rolas keliling. Nah, ini nanti muga-muga dadine kena diedukasi. Pak Jack lek sing rego 2.500 sing semi bakoh kaya apa? Jadi kita punya contoh. Ya kan? Yo jane wis enek ning gambar-gambar, cuman kok lek wong mara rene kan garek iki lho Pak. Ini mosok arep nggawa nyanggene sing wis dipasang. Beberapa titik enek ning Solo 3, enek ning Semarang, ya lho enek ning endi? Ning Magelang. Mosok arep digorono priyoki arep delok tok. Dadi kita desainkan sing jajal enek ngono. Lah engko mini bakoe ning endi ngono? Beh lah kuwi engko sing marai mumet. Soalnya kan perlu beberapa tempat untuk desain. Soalnya kita pengrajin kandang kan ora disuwet ning omah. Iki sing rego ngene, modele ngene, iki modele. Lah kandang dibuat ini karena ada pesanan. Jadi lek enek pesanan baru dibuat kan, ora diguwae sik kaya toko klambi. Ngene iki bandrole ngene. Ya karena tempatnya kayak kayu iki nyolot kuwi kan ya ora kok ngalah nyolot awet kan. Lu gabrek. Jadi itu. Jadi apa? Bukan gak enak contohnya ada yang sudah kita pasang nih gini wong. Jadi kita hanya carry gambare atau video ini. Balik nah rene ya. Nyapa kok dibangun nih karena ini kandang sangat bersejarah sekali. Khususnya bagi saya keluarga dan juga teman-teman kru CMF, kandang di lokasi ini itu sangat bersejarah dan sangat piye ya. Pengaruh besar. Jadi ngadeke kandang bakoh ya karena ada di sini awalnya ya kan. Karena tempatnya ya wis kadung koyok ngene. Ya akhirnya gawe bamban neh. Terus iki dibongkar total karo wong akhirnya ya alhamdulillah kabeh ngruyuk. Ya raketang delegasi dinone. Wis ngadeg raketang saka papat. Ini nguber dino, mburu dino. Sing jarene wong-wong apa jenenge nglekasi dino ngono ya. Dan alhamdulillah di tanggal 28 bulan 5 wingi ini tak degne wong loro lho masamu. Lah kowe minggat ora balik. Abah Roji kemlutuk tok minggat alasane badan. Bodo besar badannya nanti sapa dibadeni. Belah wedhus mosok antek 2 dino. Pira yang ekor wis sing dibelah. Terus Bahdi alasane ya masur alah rene. Tak senggel karo Batman. Oh, karo bonjol karo bapak kuwi. Tapi kan jemek saka papat 2 tekan ngono. Alhamdulillah ngadeg iki. Lah kuwi lek nerusne kapan Pak Jack? Yo karena lek nerusne yo nganu samben geng. Aku sakjane ngonten ngene iki ora penak mar. Dilabrak wong Mas Yan. Lah gen kok ora ndang-ndang dipasang kok malah garap me dhewe kuwi aku bingung ya karena ini yo mek kur saka papat yo. Iki kowe disambi bengi kayak apa dianu disambilah to ranune. Di apa? Dilembur wong-wong ngono kuwi. Praktik iki ora mengharuskan tanggal sekian harus jadi ngono. Tapi lek kita juga produksi kandang kan, kita juga nyemayani wong karena itu yo ngebong wektu kan itu pun nggak ada yang akurat. Kok tahu ada sing akurat? Semuanya seminggu dadi pira? Itu bukan karena mengolor-ngolor, karena satu ketenagaan ya wong arep sing dijaluk awak sehat terus. 2 kendala tentang bahan kadang kan 17 macam untuk merakit sebuah kandang yang berdiri ya toh. Kuwi kudu lengkap. Kadang kok tas teko reng tok utawa karo saka. Lah engko sing blabake ngono kuwi. Padahal tukang yo gak pernah leren. Karena iki kandang irak nek dicithak. Kenake dirangkai dengan kemahiran sesuai kemampuan para tukang kan ngono toh. Kuwi jadi ya mohon bersabar ya dulur-dulurku semuanya bagi yang sudah pesan bila ada keterlambatan dalam pemasangan itu tidak ada kesengajaan tapi untuk memaksimalkan dadine kandang engko. Iya kan? Nah, jadi tidak ada diolor-olor gak ada. Karena ya tukang ora tau prei jenengan awan bengi isuk sore isuk tinggi isuk
bengi ya tinggi bengi kaya awan ngono, ora bengi tinggi awan lho. Ndak ngerti wayah itu. Yo kaitannya juga beliau-beliau tukangnya yo punya keluarga ya toh. Balik rene. Ukurannya pira rumusnya Pak Jack? Tetap 2 meter kali 12 meter. Nah, 2 meternya itu rumusnya apa enggak? Karek dawane engko sirih lembangun sepiro. Itu tentunya sudah kita jelaskan pada segmen pondasi ya. Yang jelas ini engko tak duduhne nyapa kok dibangun ngene ya penake. Nyapa kok dibangun karena ini kita aktifkan kembali. Nah, gazebo yang mungkin lama sekali nggak dituruni wong, nanti kita aktifkan kembali, kena tinggi kantor ya, kene kok kantor admin ngurus-ngurusi opo-topo, kene kok lek bisa nek bangunin kandang ngono, kene kan kena tinggi ngedep ya apa mau di komputer ya ta iki garap-garap, kene kok kan malah jadi ruangan. Ya kan? Kena di ruangan dan ini juga ada satu kamar, ya sak tutuke enek lah, nggo tinggi apa? Sing dingin-dingin kan gak ada kangkung iki maliang. Ngidresi kena tinggi turu apa tukang-tukang ngono terus sing kono enek dapure. Nah, nanti dungakno geng iki kabeh diparingi seger waras sehat selamat ya toh sehingga bisa membangun kembali kandang yang mungkin rusak bertahun-tahun ini enek pirang tahun niki di off nih ya. Kan suwi kan eman-eman dadi enene dadi kono biyen asale saka kene dadi eman-eman ndak diuri-uri dan di sini kok sapa sing garap lho bapak iya mak nek adikku ya juga ada dan ini juga kayak ngene iki yo iki kandangnya barongan dulu. Nah, ada barongan dulu ning kene iki barongan dan gajo-gajo lawas di sana wis mencetak wis lali aku wisan ini kan. Nah, enek sing takon Pak Jack sampane lek ngingu wedhus ke tahun piro? Mbuh aku lali kan. Jadi enek kandang ning kene mbiyen sokone pring bunder. Nah, sing ngingu seniorku kae. Dekenge kae. Kuwi enek ning kene, Mar. Nah, enek ning kene iki. Lah, enek ning kene iki. Lah karena sokone kuwi saelingku lho ya, sokone kuwi ki pring. Piyake kuwi abot terus jek apa? Gendeng. Abot gak kuat. Terus dulu awalnya saya dibibiti Pak Lekku lunga zaman ning Malaysia lerak-lerak aku njaluk wedhus. Ditinggal njaluk wedhus. Akhirnya benah sampai tekan saiki iki. Iki Pak Lekku kene saiki sing nyekel pondasi, membantu administrasi ngegekne nggen koyo ngene iki, ya toh. Iya, Mbah Lo kuwi. Jadi pomo enek benahe saiki aku tetep gak lali. Kuwi mbiyen awale kuwi lek kowe ora tak critani. Nah, kuwi di Jawa di beranakne, didol sampai saiki iki. Dadi pomo anu ya wis embung ket cilik lek ngingu kuwi. Cuman kalau di PE itu enggak keliru 2005 setelah lulus aliyah. 2005 ya. Setelah lulus SMA lah setara. Kuwi ngono kuwi. Kandangnya juga di sini dan ini dudu iki. Panggone ning kene mbiyen mburi pawon ning kene iki. Dudu iki bangune 2016 malah keri dhewe amoke dhisik dhewe. Heeh. Kayu juar jarene awet malah remuk dhisik dhewe iki. Iki. Ngene. Tapi iki wis amblek gaeneh ning kono. Lah ning kene sing dibongkar iki. Nah, puing-puingnya juga ada di situ kayak bongkarannya kayak dilumpuk ning kono kae. Oh, kae. Terus bar kono amblek toh. Gawe ning kene. Kene. Bar kene. Kene. Oh, bertahap ya. Heeh. Kene jarak berapa tahun lho gawe iki. Bar iki gawe iki. Iki gazebo iki bareng karo iki. Ngono lho, bareng karo kandang sing iki. Itu makanya urung enek barongan biyen zaman gawe niki. Ning kene iki pokoke. Oke, jadi kenapa ini kita bangun kembali supaya kita tidak melupakan sejarah awal mulanya. Dan ini menjadi simbol berdirinya kandang cabai merah farm. Iki cuwik jenenge
kumpulan carane grup Blitar kuwi Beko Community Breeder Tawagot ngono lho. Oh, tapi saiki wis anu biyen ya urip nek arisane ngono saiki ganti arisane jenenge. Pangga arisane tapi jenenge ganti. Ngono. Wis ngono, apa nek sing urung? Wis dijelasne babakan pondasi sing diingi terus mung penake wong ngomong konten nyapa kok didandani neh kan ngono. Satu, karena ini sejarah. Terus iki panggah dituki ya toh. Terus nanti sana ya dongakno bertahap lah. Lekon bareng apa-apa kabeh ya mawa ragat ya toh. Apa-apa kabeh ya mawa. Satu, ada kemauan. Dua, ada kemauan niat. Ada tindakan ya toh. Dan perwujudan ngono kuwi. Ujug-ujug maujud kan ya ora mungkin. Ya dhisik ada niat dan kemauan. Niat tok ndak enek kemauan juga jadi ya kan. Ya karena ini dukungan dari teman-teman Pak Cek dibenakne neh, Pak Cek dibenakne neh. Ya alhamdulillah ini Picil dibenakne neh. Mohon doanya semoga ini nanti ya walaupun samben ya lancar. Lah kandang sing kono kae apa wis dadi lho ya urung. Lah iki engko lek nandangi mesti mok paido para komentar-komentar iki. Lah pesen aku kapan kok pangan nandangi kene dhewe. Pesen aku kuwi aku wediku. Nggih sambi. Setahun rong dadi kae. Punjul malahan ya. Lah kuwi punjul. Tapi sebenarnya sementing gene wong-wong segera terpasang. Engko mek dhewe pilih sing keri wong kandange ya cek kena dileboni kan ngono. Wis ngono ya. Memang alasannya nyapa kok dibangun neh karena ini sejarah. Kita tidak akan bisa melupakan. Dan ini berdirinya Cabai Merah Farm dulu ya di sini ini bersambung di tempat istri saya yang di sana. Dan apakah nanti di sana tetap atau pindah? Next video berikutnya karena ada tempat, ya toh? Surprise. Kandang bakosok pangganing kono apa pindah ngono. Ya berepisode ngono kuwi. Ben ya ora, ya manut sing dhuwur ngono. Oh ya. Ngono. Ya wis ngono ya. Mungkin tema kali ini iki mang. Ya, nyicil karena urung di konten karena kemarin tanggal 28 pas bodo ya kan. Dan hari ini alhamdulillah berkesempatan untuk membuat video ini didekne dan ini kenapa di kandang Cabai Merah Farm yang lama atau sing lawas bibit kawite kok dibangun neh nyapa kok ora panggah ning kono dan sok apa panggah ning kono apa pindah next video berikutnya. Ya wes ngono ya, bila ada tutur kata mungkin yang kurang pas layar video yang hanya seadanya kami mohon maaf tapi tentunya dengan kekurangan keterbatasan ini kami berharap sedikit ada manfaatnya dari apa yang kita videokan, apa yang kita dokumentasikan lewat channel kesayangan panjenengan semuanya tentunya di channel Cek CMF. Mohon doa restunya semoga pemasangannya lancar di kandang Cabai Merah Farm 1 yang kita akan konsep spek semi bako. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.